Ya Allah bes, wong sapa to sing gak bakalan ngiler nek nyawang panganan sing model-model kaya ngene iki. Ya jelas ngiler wong lagi teko penampilane wis wituke kaya ngene. Iki mono sambel terong tak campuri teri bes. Nah carane masak iki kaya ngene bes. Iki terong bunder ijo cilik-cilik. Kita irisi, kok ngono langsung tak cemplungno banyu. Nek dimasak engko ben rupane ora ireng bes. Lah kok ngono tak sambi ngekum terong, tak tinggal goreng teri. Iki aku goreng teri nasi iki bes. Lah tipake goreng teri iki mang tak gonggongso tomat sing akeh karena lombok setan. Lah iki digongso nganti mateng. Lah ngene iki ambune wis nyogro irunge tanggane bes. Lah kok ngono terus tak kei bumbu halus kana lombok bawang brambang sing tak blender karena tak kei terasi ben makin sawadep engko rasane bes. Lah nek bumbune wis mateng langsung wae dicemplungno teronge iki mau bes. Lah kok ngono terus dikei karonan teri sing wis bar digoreng iki mang. Lah iki terus tak kei meneh karena irisan godhong brambang iki sing akeh bes. Lah kono terus tak kei uyah penyedap karonan gula, dikei banyu sak encrit wis saithik ben gawe medhukno teronge ben ora kekot-kekot. Lah kok ngono terus tak kei meneh karonan klanding. Wis iki dimasak nganti banyune menyusut, nganti teronge empuk. Lah nek wis mateng ya wis iso langsung dientas. Dideleh nang nggone piring. Sing lagi diet aja jajal-jajal ya bes. Malah gagal engko dietem iki mang wae aku sing kulinane mangan orang tau tanduk iki mang aku nganti tanduk ping 3. Sing ape melok aku ndang ayo imbo sego melok muluk aku iki bes dijamin rasane iki ya wituk tenan ngono lho bes.